8.000. Melonnya kosong. Melon kosong. Apa? Melon. Melon ini entek. Ini iki merek sing bunder iku murah ndek. Murah sih itu ada. Mas bunder sana. Ini Itu namanya. sing 2 kilo gak ono ya? 2,5 kilo paling cilik. Sebelah ndi? Hah? Sing ndi? Lho iki meh 3 kilo. 3 kilo kurang sithik. Paling cilik sak menit iki. Terus bane 4 kilo, 3 kilo setengah. Iki semangka lho. Iki semangka. Iku elek iku. Monggo elek nang lawan. Iki padha. Waduh, sing centelan elek kabeh. Yo ngene iki sing apik. Ngisor ngene iki. Sing centelan elek kabeh. Lawas. Maksudnya elek apa? Hah? Maksudnya Lawas. pira? Karena pangan. Oke, Bang. Karena pangan ya. Iki barang. Waduh, centelan waduh kabeh.
Ini saya iki. Dua lho. Cendelan padha kabeh cendelan. Panjenengan tau kan. Iki apa? Nah, iki apa besar iki? Itu ya. Dua. Tambahin ya Bang. Pinter. Di sini. Walulah sih. Hilang jedenge ono. Hah? Berapa? Ke mana?
Jaluk plastik kan? Sun?